Lagi dong telo. Telone lemune kok empuk. Sok. Yuk. Yuk. Kan. Malah cekur gini. Teh. Soromen ki. Ayo. Aduh. Baik dong telo kok. Pun. Kawan nih. Nah. Pun. Langsir angel kaya empuh. Ih, nggak gulung lewat. Wah. Jan. Wedus. Sopo kayak mau. Bajingan tengek cah kayak mau. Iso nyongkol aku sak gelem iki menungso po. Apa to kayak mau iki? Langsir dong telo angele. Jangan-jangan demit gini sing anu enggak ngangkon aku. Mau wis jungkel iki meneh serempet mbuh menungso apa kek mau. Dalane wis sempit. Aduh. Jan. Ya, aduh. Tuh. Ya Allah. Dalane. Tuh. Ini. Alhamdulillah. Patorai. Ya Allah. Gusti. Mbok pedaku. Bote kaya mbok. Acur pedah iki. Ya Allah. Remuk tenan. Wis. Ayo.